Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk kok tak kandhake bapak kowe Werkudara. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndaramu Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu wis. Darahku pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodimati. Pancen bapak war nesu arek aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur kok dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep kaya ngapa kuwi piyai. Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau naunake. Tru. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping piye awake kuwi? Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rekaning perut sing Dwaraka. Wis lak mecicil bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Werkudara. Malah gawe kaget. Sak penggering Koko Prabu. Iki sowan Ngabyantara Panakawan Petruk kelawan Bagong. Ana wigati apa? Ora kake timbal ana. Wigatine apa ana kawan padha sowan. Ya pancen sowane becik barep kakangku kudu mlungguhi Bawa Laksana. Nah yen sowane Petruk apa dene Bagong bakal gawe geger dielingake yen to iki ning Kedaton. Iya Dimas. Prayoga nunggonmu lungguh. Yo wis ora kurang prayoga. Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene Ngladeni Dumawahing Tawang Tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat kanggen kula mun jatur ngesuk Paduka Sanata, kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur. Kula menika namung kawula, kula menika namung Panakawan. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten. Ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma tansah pinayanganing kawidadan niring Sambikala. Iya Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok mepe klambi. Riwiteno panas kono, Tru. Iya. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarja sapraptamu. Sinuwun mandura. Ya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nggih sanget anggen kawidadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu iki dudu omahmu. Kedaton iku bak tata krama, nganggo pernatan ora sak pinake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi, mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggep apa?
Kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe iki panakawaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cacakaning panakawan, ora sak penamu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe iki lho, kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nggo klambi. Heeh, maksude Nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki apa? Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang ki muling lelakon pojok pleret teng kanan kok. Muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong, iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati dunake sampenake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing resik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong wae. Aku ki mung ngandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti. Wah, Jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa ki aku ora klamben wae ora apa-apa. Tak ora percaya ta. Sinuwun. Piye, Bagong? Nyun ngapunten kula mboten ake klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki sawijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke nang Gatulaya. Arep wong kere gedibal 17 nek pancen niyate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Ngono kok omonge ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora usah ngandani wong bapak ora tau ngandani kok kowe ngandani. Demen isin rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Padhararja sapraptamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong. Dalem Rarja sapraptamu. pengaturipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Petro Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Ya, Petro Bagong. Nun Raharja sapraptamu. wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Mriki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok ngenggoni? Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi pira? Padhake ora. Wis Janaka ora dadi ngopo? Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bingung teling ron klapa. Apuran tambah bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur Mandawa Sanata. Iya Petro ora dadi ngopo? Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suninga sinuwun. Sampun wonten setunggal condro niki bapak lara. Lho. Bapakmu nandang ruga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus ketap-ketip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Sentek ati kula. Ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku ki penemune dhewe. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarane bapak gede. Kan ra-urane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu diklukne ra percele kene, Kong. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur. Bapak niku sakit. Oh, kula mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana wiku winasis.
sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal sairing usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih Gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Bareng ngoten niku nggletak melih. Persis Mr. Bean ya. Kok ngerti Mr. Bean barang auto TV e. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo Kasidi. Apa? Kasidi player. VCD kok Kasidi. Senen ilikmu kowe iku. Profesor iki kaset iki. Heeh, APCD. Heeh. Apik to. Wah, kanggo nyeteli film silat. Mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina. Oh, sos. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan kesanipun Sun Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada pun ngoten mawon cekaos gampil mawon sedyanipun Petruk dinten niki sabibaring masewakan Ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka kula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waliyanipun bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labet dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa to sababipun kula matur mekaten hembanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel kula anggep nek Pandhawa menika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon kula nyuwun dawuh Petruk wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang ruga. Nggih. Lah yo bendina yo nangis. Teng omah iki bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula ra tau gelem. Wingi dek pas kira ana aku lho, Tru. Ora tau nyedak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangetan kok, Gong. Nih lho sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petro, dalem. Aja ngluputke aku ya, Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus Kelima Sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe napa? Mura gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep 5. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kowe. Kaget aku. Yen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun? Gong. Hei. Ndara Sedewa ora ana. Lho, lek nyareke jam pira? Ora paham saiki. Tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan. Hah? Ora ana ning Pasewakan. Lho. Nanti
Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Truk. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngaten panjenengan pembareping para Pandhawa kok anti Pandhawa godhang kurang siji niku lho kon ngluputke sapa? Petro, Nggih. sing nundung bendaramu Sedewa apa pun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kaliyan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara, tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara Ngamarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus Kelima Sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. ngoten to? Iya, Petro. Ngapa itu? Menengo. Mundur. Ki aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Petro piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe Ora manut karo aku. apa kudu ditundung nek wong ora manut? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon kuwi tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak ketak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Kelima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. heeh. Monggo nek ra ana siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu. Lah ya iki mau. Atis. Ora ono ketoke ora ono sing nggo nesu e, Truk. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Kelima Sada. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Sinuwun Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah ya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak mbutuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet gogong anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. oke. Rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men ketok Greget ora. maksudmu piye, Wer? Adimu dhewe tundunge maksudmu piye?
Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada. Aku nek nganti ku bapak ora kelakon didep Pandhawa 5. Nek bapak cilik lara, gedhe tekaning mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kok. Mentala karo Ndarasedewa. Dumes dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara, kok ngerti aku? Lah siramu nutupi kok. Ngono luwih cetha. Gandak blegunduk suaru gembal. Sumerante, hawela. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk kok tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu wis, darahku pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodi mati. Panjen bapak war nesu aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Yaiku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur kok drangap. Ucapmu nang Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep kaya ngapa kuwi piyai. Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau naunake. Tru. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping piye awake kuwi? Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae. Kowe baliyo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengane Projing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe Mumpung Sinuwun Ndrawati durung adoh. terus Doya ya, Tru yo. Yo. Bekakang nang dalan. yo ora apa-apa kok. Yo. Manik jajalan surtane baune iblis anak Ratu diancam karo batur harga ngopo Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mbak boten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mireng sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi.
Wis. Mpun apa? Wis. Wah. Gleleng. Gom, aku wis dadi kok. Wis. Wis nggoyo Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene. Nggih. Tunggu dhuwur kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa araku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Gatotkaca tenguk dhuwur. Kakang Gatotkaca. Apa kok dadak jeblok bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru. Kuwi rak ndara werku ndara ora sades to. Gah aku. Kakang Gatotkaca gadangi pun Kakang Dimas Antasena apa kan? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antasena. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Suarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pangapunten Kamas nyuwun pangapunten. Kamas-kamas dongko mloco ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Gatotkaca rasah melu omong. Iya, Dimas. Rasa omong. Ora bakal omong, Dimas. Kok kene demes. Demes wae. Iki engko ana Antarja karo Gatotkaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimas ku lho prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Gatotkaca. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget Iya. Until bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok aja rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya Dimas. Kurdo sroma bangga Pakut gati nyomawukat gati nyomawukyat omong iro wang-wang gugu karepe Dimas Antasena karepe si Adipi aku tadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye aku tadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Gatotkaca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki ning Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teko ning papan kene cetha kowe telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh mati.
kok ming gampang banget Dimas. Ngapusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu. Kurang pergaulan. Iya Dimas jengkolmu mlocot kuwi. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora? Salin. Wah, ora nggo gamelan barang iki piye iki? Kecekel ya, Truk. Tapi arep dadi Garut Kaca kok emoh salin ora. Kaya asik ya. Aku dari Garut Kaca dadi ganteng banget ya. Ayo golek-golek cewek. Oh, niatmu pancen ngarep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kaenggo nek wong loro kaenggo do kandha karo Pak Di Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, Men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing jajaran Sultan Bawana. Ayo, iki nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalaturana Pangrasana. Weh, adalah persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba lho. Ana sing mani jajaran Sultan Bawana sing iblisane bodhe jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasen to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jalaturana. Ora iso, aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean. Onto sino. Heeh. Wis pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Nggone ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Ngendakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atur sing Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane dipek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa terus iki. Ayo nyatane ngono kok ora apa-apa. Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo Tindayai Prabu Ndarawan Jojog lakon dosa. Konangan Baladewa bonto nang krincong sikilmu. Nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe kedo ngampet ambekan. Kedo tadi ayo kowe. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njok nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi iki ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso ya, asem. Ya wis, kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan, swara weteng.
Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Ayo gawe. Wah. Kurang gedene. Sithik, Kas. Wah. Gedhe ki sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik nek wangun, Wah. Baladewa kakangku. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. Ae. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mau ora gelem munggah, nek dinengke mau munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya. Wis kono rembugan. Awara mlebu. Iki diloske lho sakjane iki. Heeh, wah, entasane ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Ah iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawiko diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeg ki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Pancanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, hatene darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontor ora kricong sing kene ari. Aku tak melayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ora sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakmene ae dhewe. Ayo lungguh. Iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku nata mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar-gawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satriya ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis canda iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing arep iki iblise Petro iki. Weh, waton bener nek ndedek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petro ora ganti ujung greten kula jeblok sawo. Tandai kalian. Werkudara irunge nganti mencong.
Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodipati. Bojone pira? Bojoku ana waduh. Wah, duwer. Bareng pun Kakang Prabu ana negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung kedadeane. Ayo aku. Aku yo. Iya. Koko Prabu. Koko Prabu. Lah misah Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinten karabatanipun ingkang Rayi Tadah Wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh-sareh piye? Ora trima aku ngatasi Nata Mandura Prabu Mlodhi kembali karo menungso jajalan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu. Lho kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Madano Stek. Mas Madano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku Pak, mati nek. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lho jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu. Nggih. Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Nalendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedurungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Sampun ngaten mawon, sampun ngaten. Ingkang kagungan pusaka kula dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Koko Prabu lajeng ngedalaken Kyai Nenggala. Weh, adalah ngece arek. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sangale Raja Majapahit. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang iki Ratu Mandura. Pun sami kok ngateni mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, Lho, Yai Kresna malah ning kono. Iki. Waduh, Yai padhae pun Kakang.
mbok bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Aja mbok bisa Kresna. Ben aku ben modal. Wong kalah kok gleleng. Wah, jeliteng Jekul matos. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adikku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Kok Kudara kok larak ngono iki kok ngendi to? Kudara? Nggih. Sabar ya Yayi. Wah, gaisen karo kere. Wah, diece dino karo bujuting batul ketibal. Ora saling cuwek kok Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna, Piye? tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Meleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Jang mentah kok dicepit sak penake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan Yai. Kresna sinayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang mitiraning asta aneng asta Koko Prabu Ya, Werkudara aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki. Gusti Kresna Iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna Jata banjing siladan. Kono to angban siladan aku ngono kok banjing. Aku kok ban siladan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, Piye-piye apa meneh? aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, Wis ta kowe iki marai nesu kok ya. aku kangen karo Arimbi. Wis asa tok ladeni. Sopo? Ha iki Bagong. Wah, su. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi yo ora ngayu. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Aku mung sembrono. Wah. Apa ora kowe ketrujut to? Ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngarep gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti kok aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa bandemi watu? Masa ngatungi kepel. Kepel rumateng diadongke.
Lho, piye kuwi saleru le salene. Petro iki sandangan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, rak ngono ki ra mau. Oh, setan to ora tenan. Dadi Petro karo Bagong mirah-mirah Rata Mandura. Nggih, Koko Prabu sampun. Sampun. Petruk menika ngaten menika temtu wonten ing kongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wong udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae para kesengsarane awake dhewe. Ya bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara iki sapa? Sing ragil jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampun. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku ki le goblok le eling-eling lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih kenang wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Weh, lah watune saya gedhe kaya iki. Kok saya antep putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Siadi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndorowati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati dadi temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Nyaji Matrimosada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yai Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Matrimosada mbok asta tumuli Siadi kundur marang negara Ndorowati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh karepe piye? Lho. Mun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki ora estu. Siadi aja gawe-gawe. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki. Lha niki ngestaken dawuh. Mara matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowan ing Praja Ngamarta. Koko Prabu. Nggih. Apan kawula saestu Koko Prabu Ndorowati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah Caraku karepe dhewe. Wah, yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana durat mongke ing nyidra pustaka Jamus Nyaji Matrimosada ing Membo Yai Prabu Ndorowati. Menawi ngaten pustaka Jamus Matrimosada sampun loncat Koko Prabu. Wis diasta dening Yai Prabu Ndorowati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yai. Weh lah dal. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kan negara Ngamarta Werkudara? Nggih. Kok Siadi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah aku rumangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho,
Sedewa mbok tundung lunga. Yo. Lah. Monggo saiki Sedewa menyang endi? Bu, ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora kowe? Kandhani ngeyel ya Gong. Heeh. Wong ki aja sok grusah-grusuh, piantun ngamun ngantos terus gunake netra Walaka ning gunake netra batin Permana Jati. Supaya ora kapusan. Mergo sakniki nek nganti ora nganggunake Permana Jati niku wah, apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada, Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati dongake aja. Ae sloroe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Kuwi latar. Petro, Nun. bapakmu lho ora to? Nggih. Kisane wae yo nek dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalimu di pustaka Jamus Klimasada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sediwa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karakadempel. Kuwi latar. Piye Antasena? Ngene wae lek anu Pakde. Sampeyan rawuh ning Karakadempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Semar. Nek pustaka Jamus Klimasada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming papat. Sawetara iki ora sakabeh. Karo ngenteni Majelis Dewa le kundur ning Amarta. Karo sapa? Karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucluk. Cah edan. Ora nganggo utek. Nah, saiki karepmu. Lah terus kok nek Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara utawa apa kuwi jenenge? Ndara Sediwa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Klimasada ilang digawa Nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun nonton mawon. Dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi. Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi 3 mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwa Darmakusuma kaliyan Ndara Nakula Ndara Sediwa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tangga sarana saged nyawang Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Klimasada. Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, Ora sah alasan. yo. Arjuna kantinen. Ngestuake dawuh. Yai Ajeng perlu babarna pisan mbok kanthi rawuh ning Karakadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ono ingkang bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Layataka. Yo, ngestuake dawuh. Lah aku piye Kresna? Kok Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah bariku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beta pustaka Jamus Klimasada menika sampun kecepeng, kok Prabu nembe pikir antuk kundur. Kunjara wae. Kok tak balang sirahmu. Oh iya ngapa to Gong melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo, bali yatra yo. Yo, karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kantinen ya Werkudara. Yo. Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Koko Prabu kancanana. Ngestuaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku. Yo, Pakde ayo tak derekake Pakde. Iya, ayo Werkudara. Yo, Kresna.